sagunging karahayon lempeng tata cara sungkem ring Rama Ibu sampun kepareng kaleksanan ingkang kelajenganipun lempeng tata cara atur pangandika pasrah saking keluarga agung Bapak Sukadi miwah Ibu Sri Wahyuni almarhum saking Dimoro Karanganyar. Monggo kepareng kinayatan ingkang winantu pakurmatan Bapak Triyono Budi Sudarsono sarjana komputer. Jinajaran kalian Bapak Warsito sarjana pendidikan. Miwah Bapak Eka Sriyanto sarjana pendidikan sarjana hukum. Bebilih kepareng jengkar saking palenggan tumuju dateng sasana panyara swara wekdal katur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Laqad ja'at rusul rabbina bil haqq wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi amma ba'da. Kateterman karahayon tuwin karajan mugi tansah memayungano madyaning pahargyan ing siang menika. Para sesepuh lan para pinisupe yang tuhu piniktenan. Para tamu kakung miwah putri ingkang luhuring budi. Para kadang sutresna saha pametri budaya agung ingkang bagya mulya. Langkung-langkung panjenengan ingkang kula hormati Bapak Sukadi. Ugi Bapak Paimin Hadi Nur Karim sekalian ingkang sampun rinakit inteng puspita bebisanan ingkang bagya mulya. Mugi parengna kula sumela atur sawetawis badhe ngaturaken menggah wigatos ing gati pisuwananipun Bapak Sukadi saking Dimoro Karanganyar. Ananging murih jumbuh kalian kuncaraning bangsa ingkang tansah hanengaken luhuring agami. Sumangga sami sarengan mujahaken ras puji syukur wonten ngasaten Allah. Hingga awit nugroho ingkang sampun kapatedhakaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Satemah wonten ing semenika panjenengan sedaya ugi kula saged pinanggih kanthi wilujeng tan manggih rubida. Para sepuh pinisupe ingkang kula bekteni Bapak Paimin Hadi Nur Karim sekalian ingkang bagya mulya. Pisuwananipun Bapak Sukadi sapangombyong saking Karanganyar dumugi ndayu sedayu Jumantana mriki pikantuk nugrahing Gusti Kang Maha Agung lumampah tan manggih rubida. Ingkang sanesipun Bapak Sukadi ngaturaken salam taklim, salam kawijengan, salam karajan. Mugi katur Bapak Paimin Nur Hadi Karim. Minggahipun para keluarga kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep ingkang kong kalih bilih rikala dinten Setu Kliwon sore kauping 18 April 2026 Bapak Paimin Hadi Nur Karim nyuwunaken saha masrahaken Sekar Cempaka Mulya Saseli Nun Ninggih Bagus Muhammad Reza Saiful Amri kinin kadhaupaken kalian putri kinasipun Bapak Sukadi Roro Arum Yuni Adi Saputri Sajana Manajemen. Pikantuk nugrahing Gusti ingkang Maha Agung penganten sarembit sampun kawisuda nutata cara agama Islam ugi pranatani negari ugi adat widi-widina ingkang sang tasih lumampah wonten ing Dimoro Karanganyar, Karanganyar Kabupaten Karanganyar. Kingantuk nugrahing Gusti Kang Maha Agung lumampahing tata cara ijab kabul tan manggih rubida. Tansah nyuwun pandonga pangestu dumateng para sepuh lan para
tamu ingkang sampun kepengker rawuh. Mugi panganten sarimbit ngenyong gebrul bebrayan agung tansah teka kang jinangka jumbuh kang dinayuh. Satemah saged bentuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah bagya mulya donya tumengking delahan. Ingkang sanesipun para sepuh para sepuh ingkang kula hormati. Wonten ing dinten punika Bapak Sukadi Gutrah Kulawangsa nyuwunaken penganten sarimbit ugi kala sampun kawisuda wisudan tali dharma pikantuk nugrahing Gusti Kang Maha Kawasa lumampahing tata cara wisudan tali dharma ugi lumampah tan manggih rubeda. Hawa bilih mangke penganten sarimbit cumandha wonten dayu mriki nyuwun gungan Bapak Paimin Hadi Nur Karim sekeluarga ugi masyarakat Dayu dos pundi anggenipun nggula wentah ngarahaken dumateng penganten sarimbit hawit sinasta menika sampun nungkap dewasa nanging tasih jubluk saking pangertosan babagan bebrayan. Wadene mangke cumandha wonten ing Timur Karanganyar tartemtunipun panggula wentah pengarah-arah ugi katur Bapak Sukadi sekeluarga. Para tamu Bapak sepuh bin sepuh ingkang kula beketi. Suwanipun Bapak Sukadi ugi kinarubyuk sak rombongan saking Timor ugi kadang keluarga. Hamba bilih suwanipun damel bot repot ugi wonten tindak tanduk solah bawa ingkang boten meranani penggalih mawan tawantu kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Ingkang saderengipun hamba bilih pargian ing siamangke sampun purna Bapak Sukadi sekalian ugi keluarga saha pangombyong nyuwun pamit nyuwun donga pangestu mugi lampahipun saking pahargyan mriki dumugi dalem suwang-suwang tan manggih rupida tansah pikantuk nugrahaning Gusti Kang Maha Kawasa. Mekaten semanten menggah atur ingkang saged kula aturaken kirang langkung nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.